Wes seperti biasa kayaknya. Biasanya masih ki adike. Mesti ki pokoke kudu enek majah. Aku nek enek majah piye? Ora mak wangi mak aku. Nah, iki ditreningno ya wis pokoke ben padha rasa. Padha rasa. Kok nek sing isin? Sing isin kok. Sing isin gak isi ya mak ya. Ngono lho maksude. Walah yo mak lakon ki mak. Ki gawe sirup gua mari ngene. Wes tak syuting mak jaben. Aku ndek gelas cilik kok mak. Kan Mas Teng kok ben mak minumnya nganggo gelas cilik ki lho mak. Nah iya mak. Nah ini gelas kecil. Dot pun aku punya. Gelas kecil pun punya. Jiaro. Lu Patmo. Berapa sih ini? Kalau kurang ada lagi. Ya Allah. Gimana dino bae mak dik panas ya. Loh. Yang hari Jumat panas, biasanya terus panas pemirsa. Oh ngono mak. Iya. Tapi emang isu-isu adem ya mak? Kan adem, jadi awalnya panas. Oh no. Ya Allah mak panas ya mak sampai kelepahan aku. Aneh. Sep kita ini yang andal pokoknya. Jiro lupat monem itu 15 ya mak ya. Iya. 15. Nah, wis karek ngesoki dudoe. Piye mbok genjong kuwi? Kene, Mak. Kene, Mak. Baksonya ditotoni terus kayak kuah. Ada rasa. Wis. Soalnya kan bocah kadang isin ya, Mak ya. Ya kan mak tak tuduhno mak kanca-kancane. Kancane to, insyaallah. Ya Allah. Salwa aku ya kancane dijak mlebu rene. Ya wis nyoke rono sik kowe nya. Gorono kancamu dilihatno. Iya gak apa-apa nih kono kan menunggu sik. Wes majah wis bliyur. Durasi guys. Walah iki aku mengguri iki moro-moro wis siap iki. Walah ngeri. Bakul baksono cocok pra Mak? Cocok ya. Opone karek mangan wis cocok. Walah seger. Iki Bunda gawe es. Wis Dikai bawang truk-truk sithik mak, kayak bawang ngono kan. Bawang putih kan wis. Sasa kae do guyon guys, makane cek do ning ngarep. Ya nek aku mlebu iki. Iya, engko lak mlebu engko tak kokone mlebu. Yo. Ki Bunda gawe. Oh. Terus iki masalahnya airnya ndak ada yang genjong. Air apa? Tak kon genjongno kancaku. Ya, sik. Sama mak truk mak. Rame nih mak. Aku ndek biyen ya SMP ngene iki mak. Ya amat kan. Kowe aja ngetes ilmu ya. Gak apa-apa, tenan. Enggak. Untuk mendhuwur dadan. Ya wis nagake nado maem, berdoa sik. Kok nek kurang nambah. Pentole ning kulkas. Dipanasno neh. Iya, Wah. Dipanasno pentol neh. Dipanasno pentol neh. Ya nek sabar. Wes kuwi tetes terakhir, Mak. Kok terus didekek ning anu Mak ning anci gak apa-apa kok ben tambah dhewe-dhewe. Tutupe Mak cepet. Wes nagake nanti maem.
Mbah rasane piye wong kuwi Mas Salwa yo munine jarene rodok sore. Kowe biasanya sore sampai jam 5. Gak usah isin, nek isin ora isi. Ya, Mak. Jukono jajan-jajan ki lawan ning kamar, Pak. Iya, wis yo, mandi. Enek kaleng bareng malu ning depan malu. Hah? Jajan. Abang oleh ora oleh, wis. Iya, Mak, dadelok sik, Mak, ya. Wong nek manganan yo ora tau enek sing gelem dolan rene kok. Jarene emoh dorene. Tak takoki wae kancane endi? Emoh ndak dorene. Lho kan emas ning anu. Emas ning mbuh nek muni ngene iki, Mang. Le apa ning di sedelok ngono iki. Terus piye? Ayo Mas Japas. Nang maem Aku bakal salah kalau antenan itu. Dadi maem kuwi lho kaki cepetan. Kamata tak panasno. Mati prene. Wis tak panasno neh oleh piye? Mantap. Iya. Iya. Pil rasa? Hasilnya pas, mantap. Iya. Iki berarti penilaiannya jos. Itu tapi anu ya, pentolnya pentol ayam. Tidak pentol sapi ya. Bakso ayam ini. Bakso ekonomis no maksudnya. Nek sapi kan harganya tinggi, tapi nek ayam kan ya standar gitu loh. Loh, lah kuwi kok luweh kuwi sapa sing urung lho? Boleh. 15. Lagi pira? 2, 4, 6, 8, 10, 12, 13. Nanti mah jaremu 15. Sing nambah sik tak panasno ning mburi jan. Nanti boleh tambah. Sik cepet tok. Ya wis maem aku wis ngono wis. Saiki wis tuwek, ya Bunda gak oleh mangan bakso. Sikile lara, Nduk. Kakinya kan sakit. Kakinya sakit jadi kayak cairan apa itu diambil ngono lho. Terus diganti lagi cairane karena yo ngono ki mau. Yes pokoknya sakit iku mau terus gak boleh makan ayam, gak boleh makan bakso, gak boleh makan soto. Padahal kuwi sakjane iki makanan favorit, tapi gimana lagi kan Bunda pengen sehat, dadine yo saiki poso ngono sing maem cukup anak-anake wae ngono lho. Soale yo mbiyen kan yo wis tau nom, wis tau mangan bakso akeh, dadi yo wis biasalah. Pun puas gitu. Wis puas untuk menikmati bakso. Wes dan dinikmati. Aja lali apa? Nah, iki mbek promosi ya. Iki anak-anak SMP. Ya Allah, Pak. Tahun. Mak Sela lagi ikui mah iki untuk lah. Iki sekalian ya, sekalian promosi. Iya, Mas teh. Iku wis menelurkan siswa-siswa berprestasi pokoknya. Pokoknya ojo lali nek duwe anak sing kelas 6 SD yang menuju ke SMP didaftarno ning SMP Negeri Sambong. Insya Allah menjadi bibit generasi Indonesia yang cerdas, sehat, bermanfaat, berkualitas. Tepuk tangannya mana? Nah, ngono no. Lah. Wes dan dinikmati sik tak pateni sik kamerane. Tong laris manis Tanjung Kimpul. Ya Mak koyo di. Ayo. Barange habis duite ngumpul. Mak. Nek tinggal modal meneh. Delok Mak. Koncone Salwa itu video call ambek ayahe jare ngefan. Ben enggak apa-apa. Ben kono Mak. Iki mbak-mbake artis yo. Artis ya mbak-mbake Mak. Apa? Fenomenal. Ya Nah, ini lihat ini.
Loh. Resik, Mak. Oh. Ya Allah, Oh. alhamdulillah. Padahal iki mah ditambahi karo Mak Jah. 1 mangkok besar ya, Mak. Iya. Ini udah. Piye ngakeh. Piye, Nduk? Ya Allah, Mae iki langsung gesit, guys, tuh loh. Langsung dicuci. Langsung. Biar tidak berantakan. Orang ngeri ya, Mak ya. Wis ngene kan resik wis. Jadi mang langsung satset ya, Mak. Tak kabari langsung satset. Orang ngeri gitu. Kayak ngobrol-ngobrol angkat, guys. Wis beno. Habis, Mbak. Nggih, alhamdulillah. Cek ya, Pak, aku sewager, Mak, bar anunan kan ya. Iya langsung seger. Apa kuwi dikasih Iya, Mak. sirup. Walah sewager, Mak, jelas e. Aku lah iki segeren, Mak. Ya, Mak. Iku bisa dimakan jamur iki padha nyoba apa wae jenenge Scooby. Apa nyoba apa iki minuman apa? Kombucha. Kombucha ki nama minumane. Kecemplung Juga capek ta, Wah? Mau sampai bokobok. Ora ada, ya Allah Gusti. Nah, mau sampai bokobok juga. Iku pertamane kecil itu terus dadi dek kan makanannya iku teh ambek gula. Dadine dek terus berkembang. Nek gak dikasih makanan dek yo gak berkembang biak. Tapi dodoyan toh kuwi apa sini? Kombucha, minumannya kombucha. Nek jamur Scooby. Ndang jemput dhewe apa? Ambil sendiri dah kayak minuman sehat ini. Iki kan kanggo pencernaan baik, terus karo apa jenenge, Pak? Iya. Mesti memperlancar ngono kuwi ya. Kanggo apa meneh, Wah? Manfaate kasine akeh. Engko nek nganu browsing wis browsing dhewe. Oke, terus. Urung pernah deh, cuma katanya yang tipis tuh bisa dimakan, terus tinggu masker juga bisa. Wah, telepon dok. Dicoba, wes pokoknya. Memang bau, kan ada soda nih ngono toh. Koyok nek legen barang itu kan baunya ada mirip-mirip ya. Apa? Siapa? Telepon terus mudi. Ana apa ini? Oh, makan teleponnya urung bar. Wes. Jare kowe mang apa omong? Ya, ndang ngomong lagi gak apa-apa. Hei. Ndang ngomong apa keke kuwi telepon ayahe. Gak apa-apa. Gimana, Om? Apa gimana wes? Oke guys, jadi iki nek mangki Sasah ki gak mau dolan mrene iki oga. Jadi mangki acarane adalah balikno sepeda terus sisan yo. Mumpung ning omah ki nek bakso aku ngene. Ayo le sisan apa disuguhi mbokku bakso ngo. Kan guyon-guyon ngono kuwi ya. Masih sama koyo ije satu wadah besar tuh. Apa? Iya makane kuwi mah tapi wis ludes langsung wis Mas. Langsung tak. Ayo sisan nek ape ngedit apa piye yo ning kono sisan. Maksudku tak ajak ben apa gak balekno sepeda terus wis ngono ben sisan kan ada makanan. Iya, terus ora apa-apa benda ngono ki maksud iki senang hati. Terus ben apa jenenge sing biasane nguncini sekolahan iki gak kesore ngono guys mulai iki. Ya mang sih gak sore tenanan yo bar asar pas ya ndek yo. Bar asar pas ben penjaga sekolah iki ndang mulih ngono. Seperti itu kita perang iki. Sik guys. Tak patenane sik. Mang sing apa jenenge sing gue sampah aku rajin banget biasanya hari ini pagi-pagi aku bangun terus nyapu isa-isa terus budal sekolah ya santai dong bun
Aku de isu. Dimana koncone Salwai aku diinterogasi. Maksudnya dia itu ya tertarik masih kayak Iya, kan bocahku iki kemiliteran itu tertarik. Jadi maksudnya iki kamu itu dulu di mana? Iya. Ya takok kayak podcast dede bahkan mang yo. Ayo mulai. Urung bar podcast urung bar ngono. Iki mang alhamdulillah terus wis do mantuk iki wis selamat sampai tujuan ya. Alhamdulillah rabbil alamin. Tak mau iki manik mulai. Hati-hati alon-alon. Ora enek sing gudak. Lebih baik maksudnya lambat tapi selamat daripada cepat tapi maksudnya beresiko ngono lho. Dadi kan yo mek opo sih numpak motor banter-banter ki. Padha ae alon yo tetep tekan ngono lho. Kan faktor kan yo kan. Oh delok. Sing asli ki emas. Aku makane nek numpak motor iki kan aku delok emak. Jadi dikon apa? Cah wedok dikon apa? Ruwek lambemu ora dadi lambe. Aku nek numpak motor 20 iki. Numpak peda lho. Yo ngono maksudnya kan alhamdulillah yo koncone Salwa kan do seneng nek kene mang nyatane kan yo makame dihabisno berarti kan yo cocok di lidah ngono lah yo wis pokoke iki alhamdulillah. Mas iki bunda iki luwih seneng ngene lho yo nek enek tamu disuguhi ki ndang demenak nenek maem ngono lho daripada maksudnya ki ono tamu yo maksudnya ki dinyak-inyak apa sampai koyo dijimpit tok terus dideleh ngono ngerti gak sih? Koyo maksudnya ki yo bener dhek pengen mencicip tapi ki kayak nelongso ngono aku ngerti panganan dhek gak dimaem ngono koyo mendingan kamu gak usah makan ngono lho. Ngono dadine nek samo maeman dintekno adek seger nek maem ki seneng maksudnya ki sing masak ki terbayar mang lho koyo maksudnya ki nyiapnone mang cepet ternyata ki disukai ngono iya koyo mangane seneng kok ngono lho Mas aku piring ki nek masak ki makane guys makane aku gawe sithik apa terus nek dadi kroyokan ngono ki dadi koyo piye oh berarti ki masakanku ki koyo masakanku berarti iki approve untuk di repost ngono iya makane ngono aku ki biasane nek gabut ngono ki masak yo perkara ngono ki aku pengen jajal iki approve gak nek tak ulangi neh resepe yo aku jek belajar guys jek kok jajal-jajal cara gawe iki ben aku iso roh sing ngasih piring ki aku setiap bunda masak tak delok tapi aku lali ya tidak apa-apa lah ya nek asem-asem kuwi sik rungokno bumbu asem-asem asam bawang merah bawang putih lombok wis tomat terus apa dondong nek wis enek dondong-dondonge iki yo gak usah asem dan nek bumbune nek dikeki asem iku terlalu asem kecutan iya asal enek tomat iya asem dondong kan terlalu kecut terlalu asam iya terus kelebihan terus apa jenenge terus bunda ki nek masak ki apa kuwi guys mau nganggo uyah ambek penyedap rasa dadi kuwi sing biasanya dimasak bunda kuwi terkadang tak jajal ambek iki rasane iki jarang pakai gula dan jadi ini makanan-makanan tertentu yo iya nek koyo asem-asem koyo sayur-sayur jarang pakai gula nek pakai pun yo neng liyane misalnya pakai gula pun ya sedikit ae kok sak sendok ngono kuwi wis. Kayak nggo balance no rasa enggak sih? Iya, heeh, kayak nyeimbang no rasa ngono. Dadi gak mau asin tok ngono. Ono sing maksudnya selerane itu manis. Iya. Kan berbeda-beda. Lihat temanmu tadi terpesona mbak bunda sampai di podcast. Yo. Enggak mau. Terus emang enek omongan dadi iki ya wis ki cahku iki ya apa dadi terbentuk. Iya terbentuk dari menungso ket kae mula. Ya Allah batinku apa kae iki aku terbentuk saka undur-undur apa aku ambek ngrungokno guys kuwi. Kan aku ambek ngomong-ngomongan ambek bocah liya ya omong-omongan ngono kuwi. Maksudnya Salwa itu terbentuk jiwa raganya maksudnya kayak apa ngono di sini ya yes pokoknya
Gak ero ya wis ngono kuwi lah ya guys. Ngono kuwi lah. Iki kok aku gak ndang penutupan ya pemirsa, segitu dulu konten kali ini. Dinantikan konten-konten selanjutnya. Segala seru berikutnya coba di like, komen, dan di subscribe, dan di share sebanyak-banyaknya. Dan coba nyalakan tombol notifikasi. Dua tidak muga-muga diparingi segera waras panjang umur dan selalu banyak kelancaran, dijauhkan dari mara bahaya dan juga musibah. Yang lagi sakit semoga cepat sembuh sebelum dipertemukan jodohnya, semoga cepat dipertemukan jodohnya. Untuk pasangan kedua, moga-moga diberi momongan yang soleh-soleh yang bisa mengangkat derajat kedua orang tua. Intinya doa terbaik untuk panjenengan semuanya. Jika ada salah kata, tindakan atau perilaku yang tidak berkenan di hati ya pemirsa semuanya, kita semua minta maaf yang sebesar-besarnya. Kita semua pamit. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dah.